Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilemke mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wau Gus Nadib ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya ngene. Mulane Mas Nadib gak ngandel awake, ngandel bae. Ketok awake dhewe ra ngangkat yo, angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbak Soleh. Nak kula ora perlu ngono iku. Bae wis gowa diangkut ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nah ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Badul adus. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asyadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar muleh, nak rung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus Nadib, pikirane mesti iki kelar muleh ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Ini kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskale rongbar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai ku kedonyan. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis donya ben dienggo fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir ora men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu ala ya ala. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kono Pak Keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Sudah dindil lah, gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asy-Syaibani. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh, iku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ra di donya posisine iku nampa ora ngekeki. Wong nampa mek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhirnya wis Ashabus Syafi'i semeneng mbah di sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf enggak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intudu sedaqat fan imahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riak ngono iku terus sing apik iktidak iku sapa? Sing apik anut iku sapa? Misale kuwabe wong medhit bersembunyi nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ana wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intuqtu sadaqat fa ni'mahi wa intukhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula bolak-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra nang takok fikih ku apa? Perkarane men lunga ya omahe gak ana tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas. Ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari niklab gampang. Ini cari ahli fikih susah karena enggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau Mas nanti macak ngeten niku seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asyadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asyadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik dibanding sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi ta'atikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahe kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah.
Yo akhire donya sawangane bek mak. Siap. Lho kula di kanca musyawarah nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti serius niku agar bar musyawarah kula debat mek Gus Gofur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Gofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nispun kula Mas. Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar niku. Gus sakjane kula niku saged nggih jaga tawaduk tangklet jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu gak ada batasannya. Makanya Hasan Asadili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, itu tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kula nu nate pas bojo kula hamil kula cek merantau ning Jogja. Wong ngerem mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada. Ini kan alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misale tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takut Mas Nadib sing rodok lurus takut abai setengah lurus setengah melenceng takut masih kan ada kan ukuran. Lah ini enggak ada yang nulis gayane ikhfa kabeh bebo koyo tawadhu padahal yo kadang ora iso tenan. Wong pangeran mawon ngendikan kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an a'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rufuni. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk liya arifuni supaya mereka tahu nek aku itu pangeran. Makanya sering dimulai iklamu. Lho kula niku seneng terkenal alim seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alim, sing seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong ndak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rontok salah sidik-sidik. Imam Nawawi nggih menuso, dia itu dapat nuskhatin sakimah. Iku ya ditegur. Lu nggih ngamuk tenan. Atuna ziunani wa qad talatu 400 marrah. Kowe kok bantah aku piye? Wis tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping bareng dielingno jebule nuskhah yang beliau pegang itu nuskhatin sakimah. Nuskhah iku rada error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah wa fi nuskhatin niku gerupet riyen ku perdebat iki biasa mergo wau. Mereka kadung a'lanu bima asih. Mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka fa'alinu bi taatikum. Kamu kalau taat harus dipertontonkan. Karena itu satu-satunya cara zuhurut taat alal ma'asi. Padahal agama ini di antara targetnya yuzrahu 'alad dini harus zuhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime ku ya ana pembenarane. Idza zuharatil bid'u wal fitanu. Sebagian riwayat ditambahi wasubba ashabi. Iku fal yuzhiril alimu ilmahu. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id wa illa fa'alil anatuwa. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kalau nanti sinau madzhab gadah majmuk, gadah sarai. Yo nanti kalau sinau ini tenan. Tapi ra keduguran sampeyan ngaji madzhab kata iki misale lho. Yo tak sinau ini tenan, nak debate ulama kita pelajari tenan. Kalau bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenen kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Nggih saya ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu enggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazahnya kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. Innal janazata laisat bimanzilatil imam. Mung jenazah ora imam kok wajib kok ngarep alasane opo? Ya cangkem elek tapi mikir kan akhirnya iya. Ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasannya umumnya wis ngono. Tapi dibanten lha salat ghaib, oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya. Iku ngarepe ta gurine. Ngarepe apa gurine?
Gurine kan wong tayu nyolati gaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadira, mbok dakok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk kowe ra cocok. Aku lah ora menyarankan sampean cocok kula. Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah sakniki tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu nggo guri, kowe ora usah iskal, berarti ngajimu ra khatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Seorang lagi perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji mahali, ngaji muhadzab, kalau riyen ngaji Bangun Jamul Jawame. Niku riyen murid-murid itu udah ngaku alim mbek gurune ditakoki kenapa kok ngaku alim. Saake guru, kalau terkenal alim ya seneng, saake Bamun. Orang muridnya Bamun suwi kok goblok, kan ya saake Bamun. Jadi ngaku goblok itu tawadhu, tapi kan ya saake gurumu. Mulai dari Bamun, muridku goblok, sing goblok aku, tak gurune. Mergo yo isen de murid goblok ku yo. Masuke niat tawadhu itu saake gurumu kan. Jadi kalau suwun, saat ini pun wayai berubah cara pandang. Kata Abdul Hasan Asyadzili. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau mau coba banyak hadis, banyak sarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqat batayasturuhu rabbuh sama Allah ditutupi tapi dia pagi-pagi cerita Amiltul barihah kada wa kada, tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran jeng tolong juz meluntar-meluntir. Suwe-suwe bosen terus boyong. Anak mengenangiku. Lah kok untuk mak pacaran iku dhisik cung minta anak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Cung nak mondok sing sregep. Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik yo lanyah niati wae layakul hu maksude. Niati wae lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran, ora pacaran. Ya mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat nggo bapakku ya maksiat, bapakku ya pacaran, bapakku ya goblok, mbahku ya goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel Quran. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus Pak kowe dhisik sekolah piye Pak? Pinter jong. Mesti pinter ya ngerti nak sekolah ngetan ya mlaku ngetan. Nak kelas 3 ya ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca muin ya alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca muin padahal maksudnya pinter ya kelas 3 ya bukan mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok jong aku dhisik. Akhirnya anakmu santai goblok ya ora apa-apa bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa ini kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita anak goblok. Wis gobloke nyata iki diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra crita wae anak wis yakin. malah cerita.
Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah kelebihan seseorang itu dimunculkan, wa yasturu ma'ayiba, dan kekurangannya itu ditutupin. Sanggep ae kayak ngaku pinter iku bagian sangka ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni kajen. Ora usah diterusno tau ra munggah, tau ngene-ngene delala semua iki alumni kajen, alumni sarang. Iki putu Mbak Asnawi. Ora ana sing crita putu Mbak Asnawi tapi ora padha blas ora usah diterusno ngono delala wong ya semua. Wis ngono. Anggap ae ngelem pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap ae ngelem pangeran. Mboten iki kula mboten guyon tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mbek pangeran iku kurang. Bahkan cara Imam Shafi'i nak ngendikan ya. Hudal lil muttaqin, termasuk walau usotal mukminin, senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Shafi'i, "Fainal mu'min al-asiyah", tak waca sing detail. Mergo mangkus gitu. Jadi nak nasab wasani mangkusun wa nasbuhu dhuhar. Fainal mu'mina al-asiyah itu yattaqi akbahal ma'asi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu akbahal ma'nhiyat atau akbahal ma'asi, yaiku kufur. Wa ya'malu a'dzamal ma'murat, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. A'dzamul ma'murat itu apa? Iman. A'dzamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'dzamal ma'murat yaitu iman dan meninggalkan a'dzamal mungkarat yaitu kufur. Ya wis anggap ae minal mutakin. Ora kowe saleh nyarane daran mutakin sing yastanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Lho iku nabi ku dul-dul. Iku gak mutakin iku apa? Nabi aneh-aneh iku. Mboten iki. Mau cerita sing santai-santai mawon, mungsan makome sampean diwalekno ya angel iki. Kok ceritane kok semuanya nganggo madhab Abdul Hasan apa? Asyadili. Mergi mun kuat dunya ini bener. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nate nggih nglepas jenazah wong awam. Penggaweane ya delok TV jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis. Niki tiyang sae. Sak roh kula anggere bengi delok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklab, gak boleh nggon maksiat. Tukaran mbek bojone berarti terol karisir, wis ngerti nak tukaran mbek tangga rapi, as tukaran mbek bojo wae. Tak anggap itu kearifan. Napa? Bojone kok nangis, "Gus barang elek kok barani apik." Lho apik tenan. Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali wis ngono iku wis apik. Jadi Imam Shafi'i itu cara pandang seperti itu. Muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal ma'asi, yaiku kufur. Wis nglakoni a'dzamat taat utawa a'dzamal ma'murat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu, tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa izma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Anda ada mubah kecuali ketika Anda lakukan, saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Isma komeng, dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu. Mau iki ora apa-apa wis. Nah, kula rasa nulis wis terkenal Mas Rantoro. Maksudnya ini mboten niat sombong cerita. Wong Quran kabeh ilamu ketahuilah. Eling-eling ya niki terakhir apa lo hadis niku kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Dadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran dewe Allah Taala. Tapi aku pangeran ora ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sampeyan delok teng tafsir Munir beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti.
Mosok nyembah Allah terus gak ngerti Allah iku sapa kan ya lucu. Jadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah tedarani awalul wajibin alal insani ma'rifatullah. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rada kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifat. Ya sesak muni-munimu lah pokoke ngono. Pokoke iku ngono. Ya dados wau dawuh Mas Nadib jarene sedekah riya kula riya sing kula dukung pancen ben wong doroh kabeh nek Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh lah nek ora roh ora dinut dados tengene muin kan jelas jika kamu selamat dari riya sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat ya Rasulullah kula warai salat ning kene 3 dina makmum aku bareng makmum bareng putih sholat yang bener ya pokoknya solu kamaro itu muni usul ya sholat semua wingi dulu aku piye ngono ya siku sholatnya jadi sakjane tapi nak sampean sholat dulu aku nak Mas nanti ribet kan sholatnya kukur-kukur dulu ya ribet ya. Nabi haji kayak ngoten Nabi haji memaklumatkan diri khudhu anni manasikakum khudhu anni akhirnya kabeh melongok dulu Nabi carane tawaf ngene carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lalu kalau anak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ikhya nggih beto Ithkhaf. Wong ben roh nek aku pinter baru kayak Ithkhaf. Dia tak omongno nek Mbah Mun maca ngene, nek Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi, tapi ora oleh ngono iku ora oleh. Nek wae rofa ya rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji ithkhaf apa ikhya ku pantes-pantese nganggo ithkhaf. Nak ngaji muin yo nggo ana. Aja pinter-pinteran nggo muin jebule keliru kabeh. Utawa sawangane iso maca muin njuk tulung ana tapi ben sawangane cerdas ana dak kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh ana tanpa muin apa muin tanpa ana ora ngarep bener tak jamin wis. Wis aku pinter sundul langit nak maca muin tanpa ana tak jamin salah. Ombulete ra karuan. Kalau nek kecelok wong pinter maca muin dhewean ya mriyang tenan iki. Piye, Pak? Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire ku ruwet apa? Nggih domire ku napa? Ruwet. Fakanal awlal musannab ayaqula kadza. Wis berarti domir iki balik ning kene la kama yuhimu soniuh dadi memang mana ana sing cerita sing aran muin alim ta ora? Alim. Lah nak ngarang kok bulet. Lho ciri utama wong alim ku bulet lho.